angger sasi Agustus sondesip cilik-cilik ini ki yo metu. Apa meneh ki cah SD sing jek imut-imut ini ki tak jeki ndelok karnaval nang kandangan. Halo, assalamualaikum, ketemune nang vlog seranane Bu Susi. Nah, nyong pas ngising to ki nang jero anake ki bengak-bengok. Bu, apa karnaval? Lah nyong kaget-kaget to njukuk HP, andilam HP-ne error barang. Ki karnaval iki liwat ngarep warung. Karang cah kulik ya, yo kaget-kaget ndelok. Kene ki setahun pisan to. Nah, kita engko tampile nang pasar kandangan kae cepak karo warung to wong anyo ya ndelok rono. Nah sasi Agustus ini ki jan seni angger sedia duit sing akeh nah ya akeh tontonan nang sampean ono tontonan opo akeh malah ono joker barang ki sing biji joker saka ndi ya goron ndi iki ora ini nyong jang ketok seni banget tung karang cah kulit manggung nak urung waroan urung mau manggung iki cewek jan imut-imut we SD kenal videone teka samene sinyo jan masuk angin dadine suarane koyo cempe kecepit kene ya wis ya di ngapura.